atau artine nggautane kados mripat lan sateruse dikei kekuatan sing mboten wajar. Nomor loro keistimewaane waline Gusti Allah niku nak nyuwun napa-napa mesti diparingi kali Allah Taala, nak jaluk dilindungi kali Allah nggih dilindungi. Lah kemudian yang dimaksud wali kados kala wau ingkang kawula terangaken, intine pembahasan masalah wali sejatosipun sangat panjang lebar. Kranten pembagian ana wali kutub, ana wali aktob, abdal, anjab, autad, nggih lan sak teruse. Sepokoi intine waline Allah Subhanahu wa taala nggih niku istimewa. Tiang sing badhe musuhi mawon kali Allah dipun perangi, nggih diperangi. Qala al-muallifu rahimallahu taala sing enake ngene iku wa insyaallah la utiyanna nggih. Kapan jalukno aku tak kei. Mulane kuwatah wali sing dongane muandi terus pleng nggih. Kata ceritane Habib Soleh, Allah lan ngene kapan donga tek dipun ijabahi kali Allah. Wonten lare yatim terus e. Yang sepuh yang jalan dunga nopi ini so ngomong dikengen mangap dido ini langsung sakit ngomong spontan. Lalu kata ngoten niku, ngoten niku masya Allah. Wonten tiang badhe teng laut golek iwak nyuwun dungo. Dunga no jalan ini kan muka-muka untuk iwak gede-gede ngoten. Dunga no wis tenan ketemu iwak sak gede-gede ini. Cara nyenggol perahu ini bisa-bisa perahu ini kerukep. Akhirnya bingung, wedi kawane jipuk lah, ngoten niku kegeden. Jadi pokoknya coran rusak, masya Allah, sak dawane dipun paringi kali Allah Taala. Pas nudan, orang nudan ngomong do istisqo sampai beberapa kali dereng diparingi udan. Habis soleh takok ono pokoknya terus niku anu pip nembe istisqo, mboten diparingi udan-udan. Langsung tangane dingetenaken tak, mboten dangu mendung teko udan. Lan asa kaya ngoten niku wis majekene waline Gusti Allah niki jenenge wa insaalani laut ya nalan jenengan kepingin kadang wah ketika wali punya seperti itu saya penasaran kepingin jadi wali aku ya. Coba carane lho teng mriki wow dipun sanjangaken penting sampean ngatah-ngatahno ibadah sunat bengi kiamulail tahajud salat duha maca Quran sedekah sunat terus pokoke ibadah-ibadah sing sunat lakonono wis engko lak sampean disenengi kali Allah ya tentune maksiate ditinggal. Lah salat sunat iya iki iya tapi maksiate pancet nggih mboten dadi wali-wali nggih. Kala wali niku mboten gadah perasaan kepengin dadi wali lho nggih. Al haditsu tasik wa tsalatsun utawi hadis kang kaping 39 iku an Ibni Abbas radhiyallahu taala anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol innallaha satuhni Allah taala tajawaza iku ngepura sapa Allah taala li krana ingsun an ummati sange umat ingsun al khata'a ing luput wa nisyana lan lali wa malan perkara ustugrihu kang dipaksa sapa ummati alahi ing atase ma. Hadithun hasanun utawi iki ku nerangaken hadis ingkang astagfirullah utawi iki hadis iku hadithun hadis hasanun rawahu nyeritana ing iki hadis sapa Ibnu Majah wal Baihaqi wa ghairuhuma lan liyane Ibnu Majah lan Al Baihaqi ngeten maksudipun nggih wong niku nak nglakoni sesuatu kok sampai mengakibatkan kerusakan misalnya nggih atau nopo niku tetep mawon kudu ngijoli walaupun kiambake uli ngerusak waktu supe atau luput atau dipaksa iku tetep kudu ngijoli. Lah kok teh mriki terose luput atau salah lupa terus ketika dipaksa itu katanya disepuro kali Allah Taala. Ya di sepuro artinya orang dosa begitu. Tapi nak masalah tetap mijoli sampean. Apane sampean lupa, tahu-tahu kocone wong jenengan nantemi kabeh. Nggih, ya tetap mijoli sampean. Nggih, dadi artine tem mriki di sepuro niku maksudipun mboten dosa. Misale kaya ngeten.
pas bulan Ramadan poso sampean, lupa sampean, lupa mboten po, artinya mboten poso ya ini mangan sampean lupa, mboten lupa nak sampean niku poso, akhirnya mangan. Lah niki dosa napa mboten? Jawabane mboten, batal jawabane mboten. Mergane Gusti Allah ngepuro tinggine lupane hadhil ummah. Jadi lupane umat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niki salah setunggalipun gambaran oleh dienteng no hadhil hadhil ummah. Mboten nggih. Saiki jenengan supe misale nggih. Supe pas napa naminipun dhuhur atau apa supe. Sampeyan supe mboten napa naminipun mboten salat. Naminipun supe. Tapi supene ora krana napa, krana perkara apik misale. Wah, waktu niku lagi opo begitu. Akhirnya sampai asar. Dosa mboten? Mboten. Mergane supe, tapi tetap wajib qadha. Jenengan dipaksa kali tiyang. Ken ngucapaken kalimah kufur. Cara kalimah iki nak diwaca dengan sadar sengaja kafir, tapi jenengan dipaksa. Nah orang gelem apa dipateni, terus akhirnya ngucap no kalimah kufriyah. Dosa mboten? Mboten. Jadi kafir? Mboten. Iki jengene luput atau apa paksaan itu dipun sepuh, dipun sepuro. Wonten tiyang balang manuk, lho kok tibake nyasar keneng wong, mati wonge. Dosa mboten? Mboten. Iki jengene luput. Lho ngoten iki jengene keliru atau khotok. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وأسراره في الدارين آمين. Niki pembahasan ikra juga nggih jenenge katamun. Al hadithul arbaun utawi hadis kang kaping 40. An Ibnu Umar radhiyallahu taala anhuma qol akhadha ngalap yani nyekel sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimangki baya ing pundak loro ingsun. Faqala mongko ngendika ar-rasul kun ana sira fid dunya ing dalem donya iku kaannaka kaya-kaya setune sira iku gharibur wong sing monco au abiru sabilin atawa wong sing lewat dalan. Nah, Kanjeng Nabi kalih nyekeli pundake Abdullah bin Umar. Nggih, nyekeli pundake Abdullah bin Umar ben perhatian tenggene dawuh sing badhe disampaikno. Kalih Kanjeng Nabi kalih dawuh sampean niku nek donya kaya-kaya gharib wong sing manca utawa nglewati dalan begitu aja. Maksudnya ngeten. Wong ngertos sedaya tiyang teng donya niki mboten dangu. Nggih, mboten dangu. Sedaya badhe dipun tinggalaken. Donya ditinggalno, omah ditinggalno, tanah ditinggal kabeh. Mboten dangu. Donya iki cuman digawe golek sangu kangge akhirat begitu. Jadi sifatnya manusia teng alam dunia itu koyok mampir begitu. Jenengan urip teng dunia jangan sampai punya perasaan wah saya masih lama, saya langgeng nok dunia. Nanti perasaan ngoten akhirnya jenengan remen dunia, akhirnya jenengan selalu ngumpul nok dunia. Mulane ojo sampai jenengan di perasaan begitu. Tapi sampean teng donya iki koyok-koyok sampean iki wong sing monco. Wong monco niku kan kepingin mulih mawon, mboten kepingin tengok-tengok dan atine enggak takluk dengan tempat yang sementara dilewati itu. Misalnya kaya ngoten. Jenengan teng Jakarta monco. Nggih. Atau jenengan pas musafir lewat Jakarta. Ini pasti kan mboten mikir teng Jakarta, kepingin ndang wangsul ketemu keluarga. Lah teng donya nggih ngoten. Jenengan iki teng donya lewat tok. Jadi sing pikiran nanti akhirat. Polane hatta istilah mikir masa depan itu artinya bukan masa depan donya, tapi masa depan yang ukhrawi atau akhirat. Niku sing paling penting. Pak, kok ngeten-ngeten ya? Oh iya, kangge masa depane anakku begitu. Mestine wong tua mikire masa depan akhirat. Jadi kalau begitu anaknya mulai cilik kudu diajari perkara-perkara yang wajib,
dikasih tahu pundi-pundi sing haram, biar nanti ketika pas balik yang kewajiban dilakoni, yang haram dipunting tinggal. Nak mboten ngoten mboten utuk mungkin. Wis balik ora ngerti apa-apa ya apa. Pokoke intine jenengan teng donya iki gak oleh atine terus seneng kali donya sampai cenderung dengok-dengok mawon, jangan. Tapi sampean kudune ketika teng donya koyok-koyok wong monco sing selalu atine eling teng keluargane atau bang pengen nyampe omah begitu. Wa kana lan ana sapa Ibnu Umar radhiyallahu taala anhuma iku ya kula ngendika Ibnu Umar, ida amsaita nalikane manjing sore sapa sira, fala tantazir mongko ojo nunggu-nunggu sapa sira as-subaha ing isuk, wa ida asbahta lan nalikane manjing isuk sira, fala tantazir mongko ojo nunggu sira al-masaa ing sore, wa hudlan ngalapo sira min sihati sanging sihat sira, lima rodi krono lorone siro, wa min khianatik lan saking citrone siro, lima uti krono mati siro, arwahul Bukhariu. Ngeten ya, tiang niku mboten pareng tulul amal. Maksudnya tulul amal iku dawane angen-angen, artine punya perasaan kalau hidup iki hambake teng donya masih lama begitu. Itu mboten angsal. Lah mulane dawuh Sayyidina Abdullah bin Umar, awakmu nak pas asar isya urip nampak mancing asar, iku aja sampai jenengan nunggu-nunggu subuh. Maksudnya jangan sampai jenengan punya perasaan nyampe urip nyampe nopo nampak subuh. Nah jenengan pas wonten teng waktu subuh, jangan sampai punya pikiran aku iki kok isya urip nampak dugi asar. Nah ya apa carane? Ya wis, jenengan gak ada perasaan kudu ya sapa ngerti kita bernaji terus berangkat. Ngoten nggih? Tengoten, dari tulul amal mboten pareng. Pernah wonten sahabat niku utang kira-kira berapa bulan begitu, langsung ditegur kali Kanjeng Nabi. Kaya awakmu apa yakin isih urip nampe dugi mangsane nyaur utang. Allah. Regane nek jenengan utang bayarin nampe 4 tahun. Kesane ini kan sampean yakin masih hidup sampe 4 tahun. Ngeten iki jenenge tulul amal. Cara Kanjeng Nabi persot yang sama kaya nopo kira-kira? Jibut mobil, ngisi kredit sampai 6 tahun. Wah, kaya-kaya apa ya, urip bae nambah dugi 6 tahun. Lah, pokoke intine ketika sampean masuk asar aja sampai di bayangan isih urip nambah nopo? Subuh, nalikane subuh duwe bayangan isih urip nambah asar. Itu jangan. Nggih. Mboten pareng. Jadi kudu wong niku mbayang no mati tengene waktu yang paling dekat. Kersane ki ambake purun siap terus. Naam. Qala al-muallifu rahimallahu taala al-hadithul hadi wal arba'un. Utawi hadis kang kaping 41 iku an Abi Muhammadin Robani Abdullah ibni Amr ibni al-As radhiyallahu taala anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ora iman sapa ahadukum salah siji ne sira kabeh, artine imane gak iso sempurna, hatta yakuna sehingga ana apa hawa kesenengane ahadukum iku taba'an iku anut lima maring perkara ji tukang teko ingsun bihi kelawan ma. Hadisun sahih rawainahu kene ngriwayatno ingsun ing hadis fi kitab al-hujjah ing dalam kitab al-hujjah bi isnadin sahih kelawan sanad ingkang sahih. Allah niki lho nggih, wong niku mboten saged gadah iman sing sempurna sehingga kesenengane ngikuti tenggene perkawis sing dibeto kali sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi maknane nek jenengan kepingin duwe iman sing sempurna kudu hawa nafsu jenengan ngikuti nak perkara sing dibeto sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi sak obah iki kudu ngikuti teng sunnah. Ngoten, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih. Qala al-muallifu rahimallahu taala, niki kantun setunggal kula kata makan nggih. Niki terserah mungkin panitia nih, nopo bakdo katam digenti malih nopo mon libur total. Niki mungkin non?
Kandas nggih monggo. Al haditsu tsani wal arbaun niki kata mana saniki. Utawi hadis kang kaping 42 an Anasin radhiyallahu taala anhu qol sami'tu krungu ingsun Rasulullah ing Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yaqul hale ngendika ar-rasul qala ngendika sapa Allah taala ya ibnu adam hai ibnu adam innaka satuhune sira mad'autani ing dalem selagine ndonga sira ing ingsun waro jautani lan arep-arep sira ing ingsun iku ghafartu ngepura sapa ingsun laka maring sira alama ing atase perkara kana kang ana apa ma iku mingkasange sira wala ubali lan ora peduli sapa ingsun ya ibnu adam he ibnu adam lau balagat lamun tumeka apa dzunubuka pira-pira dosa sira ana nas sama ing mendunge langit sumastaghfartani monggo kari-kari njaluk sepura sira ing ingsun ghafartu monggo ngepura ingsun la kamari sira ya ibnu adam innaka satuni sira iku lau ataitani lamun nekani sira ing ingsun bikurabil ardi kelawan sak kebae bumi apane khotoya pira-pira keluputane sumalaqitani monggo kari-kari ketemu sira ing ingsun la tusyriku hale ora nyekutokno sira biklan ingsun syaane suwi-suwi la ataituka mongko nyektine nekani ingsun ing sira bikurabiha kelawan sak kebae al-ard abane maghfiratan kepengupurane rawahu Tirmidzi wa qala al-Ghazali Tirmidzi hadisun utawi iki ku hadis hasanun sahih kun kang sahih ngeten nggih hadis niki naminipun hadis qudsi mergane sing ngendika sinten Gusti Allah taala jadi Gusti Allah taala dawuh Ibnu Adam pokoke selagine awakmu iki ndonga menyang aku nyuwun teng aku selagine sampean arep-arepno aku yes tak sepuro walaupun dosane sampean kaya apa aku ora peduli. Jadi maknane berarti jenengan nak kepingin disepuro kali Allah kuncine gampil ndonga teng Allah. Arep-arep teng Gusti Allah. Ndonga ya Allah ya Rabb, kula nyuwun disepunten ya Rabb. Kula Gusti nyuwun rahmat panjenengan. Ndonga ten iki jengene wis ndonga, jengene wis arep arep. Nak jenengan purun ngeten iki mun dosane jenengan disepuro walaupun kathah. Nggih. Misale jenengan kriyen, dosane luar biasa. Wadah maksiate, ya wis gak usah repot-repot. Saiki sampean ndonga arep-arep teng rahmate Allah, arep-arep teng Gusti Allah. Nggih, tobat insyaallah dipun sepuro. Niki satu. Nomor loro, ya ibnu Adam, lau balaghat dzunubuka ananas sama summa astaghfartani ghafartu lak. Lamun dosamu iki nampak mendung kok terus kowe njaluk sepuro? Yo tak sepuro. Berarti wong niku mboten kene putus asa, mboten pareng. Dadi duwe dosa kaya apa wae kudu gedhe arep-arepe menyang Allah. Carane apa ben disepuro? Njaluk sepuro. Wau njenengan mulai pagi mun istighfar apa dereng? Lha mboten. Jadi wes enak pokoknya kepingin di sepuro ndungo, kepingin di sepuro nggih njaluk sepuro istighfar sing kathah. Istighfar niku faedah kuat lho nggih. Jadi ben dosa dipun sepuro nggarai donga apa rezeki lan lancar. Nggarai napa-napa ical sumpek-sumpek wae perkara sing ganyengno niku ical. Wae walhasil intine nak kepengin sepuro yo njaluk sepuro. Ya ibnu Adam innaka law ataitani bi kurabil ardi khataya thumma laqitani la tusyriku bi syai'an la ataituka bi kurabiha maghfiratan. Jadi ngeten artine. Nak sampai sampean iku teko ambek nggawa kis. Nggawa napa namenipun? Sak kebake bumi mon kula baleni. Ibnu Adam cara Ibnu Adam niku teko sowan teng Allah. Dosane kuatah sampai sak kebak ibu bumi. Terus kepanggil Allah tapi penting mboten kufur, mboten
syirik niku mungkin disepura kabeh kali Allah dosa sing sak monten kathah. Pokoke nggih, wong donya iki sak nambane. Wong cara dosane jenengan sak kencang mawon wis gedhe berarti ya. Lah niki cara jenengan duwe dosa. Terus cara diketokno sampai ngebaki tenggene bumi. Tapi sampean gelem njaluk sepura, penting ora syirik. Itu mungkin nggih disepura kali Allah taala. Jadi dosa niku walaupun gede kaya apa, asalkan sing nglakoni purun tau taubat, purun istighfar, purun jaluk sepura, ya disepura kali Allah taala. Syirik atau kufur mboten disepura itu kalau kiambake ngantos mati dalam keadaan kufur. Bismillah. Niki hadis didamel kali Syekh teng Wingking. Kersane tafaulan muga-muga kita kabeh disepura kali sinten Gusti Allah taala. Niki nuduhaken agunge rahmate Allah, agunge anugrahe Allah, ngantos dosa sepira wae gedene tapi ketika mboten syirik insyaallah ya disepura kali Allah taala. Dugi mriki pun khatam alhamdulillah. Mugi-mugi mawon kita saged ngelampahi. Mugi-mugi mawon kita diparingi faham lan mugi-mugi mawon kita saged istiqomah ngaos nggih. Nggih, keranten wau cerose panitiane kengken gentos nggih insyaallah kula gentos. Gentose kitab menapa mungkin menyusul kula pikir-pikirin nggih. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka at-tuqa wal 'afafa wal ghina. أسألك الصحة والعافية معافاة دائمة في الدين والدنيا والآخرة أسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله وسلم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. Alhamdulillah.